Dono ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangan. Neme mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi daya. Panas mari jajaran sertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna mungsuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Oi! Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora-werku Dara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basani. Kae saka-saka pangan kabeh sale. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Kakang mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Semar hiyo slamet tekaku ora nemu lan sewiji apa aku ngaturake basa aku katura Dipol Semar Badranaya kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat maripe. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datraya Prada utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya Nala Garengku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan.
Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak prabaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nukulasedewa bekti kula kunjung. Iya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripek dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos ing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe swala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami ora wipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni? Den, keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine prataning kunta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuk kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebekan marang mandanging Kyai Semar nggon kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring wewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar Kyai mboten kanthi kanyana-nyana jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasing Asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita, ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku
kathah para satra ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedya mbabar bangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening ya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Paredèn. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh, pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga mangsa-angsa lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar ya pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wasipun sampeyan ampun kendhat kawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar.
Angka 8 junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den nuwun sewu ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula iya Kyai Semar aku ngrumangsani nggih syukur nek pun ngrumangsani kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mangcedhaki raketi utawa mangdudul penggaling para kawula nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong iso Ndara saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira ca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok iya mengkono Kyai nggih mula dadi satriya niku tau dadi Nalindra niku wajibe kudu loro dinggone kabeh tegese kepiye ditresnani karo diajeni nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau nek wis entek bakal diajeni ning nek ditresnani niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten nang kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani ngoten nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu tatah rasa tatah bondo tatah raga lan sak piturute aja seneng mutangke budi aku labuh karo si A aku labuh karo si kae sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas mboten sah duwe pamrih napa-napa rungokke terus kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng wah bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah lah iya aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso
temamem ning ati tenan ya Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndak ndoro Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe ora kowe sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, jungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Wis suwe nek lek kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sak anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumen ya, Tru. Gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong ora. Lah ketoke kaya ketap-ketipmu nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wajan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran, perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwane para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek ndandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep ndandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe kowe coba. Mbok yo nganggo kompak, jeneng panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi-uni. Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembatan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sak negara Ngamarta. Semar Badranaya raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima. Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kondhok lekuduk suwal gembol Semorante wela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana.
Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih, Bapa Penemban. Oh, inggih nggih. Kula tampi malah kaget raos manipun ing Bapak ing Sukalima dening panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, nggih syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh, nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Sukalima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe gayana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Rakyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pun dinggo jimat. Rakyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjung Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur diku tampa ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega gawaning ati. Ning kudu milih tak teng teh. Napa kopi? Lho, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandhung Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa? Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan ndi-ndi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa. Sampeyan kok prisa? Lho, Semar kuwi wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplek? Arep apa kowe wong loro sauda telu saurupan? Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur.
Neng saben-saben kowe duwe gawe jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen to bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku suwanu ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula pratakon ning Karang Kadempel iki, mula pratakon ning Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwane kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe? Kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti karya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to, Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun napa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon, ya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Mboten? Kula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Donarawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur
kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen to. Le sumoran teda wela. Ya kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonge para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonge negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Sartawarga. Lah kok dadi kowe bancindhe banciladan. Yen Pandhawa mbok bancindhe, yen Kurawa mbok banciladan. Ing atase aku apik-apik swanana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atine Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susun pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wewatake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek kudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing ning mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah tak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kaya anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak ning klebu Karang Kadempel kene bakal katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surat, Gong. Oh. Dian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho.
Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo Bapak Semar, mula Bapak Semar arep digawa ning negara Astina. Terus Bapak mo. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane Bapak. Kuwi dudu kewajibane Bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane Bapak. Sing Bapak duwe kewajiban kuwi dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong Rudha Paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul ketemu ing waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Lah ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki, Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Lah iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyamulane. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Napa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedupuk bathuk senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi nek dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuane Karangkadempel.
kadempel, ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane karo kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpalawani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilas. Jembel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Kan apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Iya kuwi. Durna iki biasane Durna ra temandang sing maju Kurawa. Kowe enggak Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi daya. Wah, panas maring jajaran sretane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi! Ora ngawur kowe iki. Dorowerku Dara kok dunake kancane itu ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iso lali ya. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi doke dalane Kayugung Susuing Angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ya. Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu asondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wangu ya kowe. Lorak-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus
Maksudsu? Wale Maksud lu? yen pancen karepani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke. Gong sadar Gong Cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen ada mungsuhi Bagong ora masalah. Sampeyan belani karo Begawan Durna mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampeyan. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk nang kaleng biyen dak cilik kok. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Hah? Aku lak takon. Terus sampeyan tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Wih lagi. Bagong tenanan. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel itu. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Pate Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alastik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Aku kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kentrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampane entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Dian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tak cerdas e padake. Nyepeleke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing dudui. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur lambung ngisor gejak. Oh, tante. Ngapur. Ha, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kowe kok ngerti sapa-sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Lah nesu. Ah kaya Vespa tenan ya, Mas. Iki kaya plentronge. Iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene.
Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok ndulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana bathine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampeyan iki mung mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya? Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Ayo. Kok adol Bagong? Ora kon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol taun iki ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora. Apa jenenge? Ala apa? Jenenge sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kira nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, kula aja banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya remen. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenangan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong, Nun. jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Dene ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur nggre Wanira Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku Satria digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan ning tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa.
Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung catur netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong Kanteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, wis tak kendhawuh. Nggih, Mas. Ngestaken dawuh purna gatining pananggilan sanata sukundur kedaton jluk saking dampar kula kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggu ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Manut dawuh Bapak, kowe karo aku kudu njaga katentreman nek Karang Kadempel. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajake mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa, ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe. Terus pethoke ngonek kira-kira Kurawa bondo kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sangu gaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa. Ora awir-awiran tas malang-malang diputung. Ayo Reng, kowe sik tuwon dhisik. Oke. Tok dokok ngarep ya gelem mburi, ya gelem apa kae. Alukon aku nemakas
gelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petro sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, Aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Pranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Kerubutan Sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh, kon ngrubut Petro. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Kowe, aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gleto ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru. Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Sikat lho. Iya. Maju mriki ing kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong tak katutke dosane. Mang mriki Den, kula mboten wedi kali sampeyan. Gareng dasar keparanyata. Awake mung sak bitik majone peperangan sing dadi nyatane. Swatama ora gelem mulungke Semar. Karangabang Karang Kadempel. Piye? Karangabang Karang Kadempel. Wani mungsun nala Gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleng ora. Kowe kok glereng ya, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce Lee bakul apa? Canek menangan aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Indra Janaka ndereke Indra Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kan maju nak poteng-potenge kandhane. Ayo karene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau rek wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei, ngono. Tandange rasa direh. Petro wis gelut. Heeh, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Hehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak
totoke legane atiku. Edan joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan musuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngono nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modal. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Mungsuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Ini wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis arek. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nyo. Nyo pecah, Des. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyo pecah, Des. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu nyok wis. Kowe wani wong ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratapmu. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah, nyo. Weh, ya tenanan kok. Tenan. Yakin bola-bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Ya ngono kuwi, kendel pojo kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudar sik. Ya guys. Wela ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi. Nyok wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok nyo ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya, lho mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi kok nya, lho kene iki mat. Lho ora gelis, mat ya mat kok nya ya. Mburi kok piye nya ya. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo bareng apa? Buri piye nya? Buri nya. Pajange cak kendel iki. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sewa aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjul nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya. Nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya.
Kowe iki domongi ngeyel ya, wis to? Lho, Wis e, lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil ora kok modal adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo, piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Woi, banyak. Wis. Akhire mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dengan mati tidak kawin. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Yo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho, ya. Kene. Nah, dia berjajan. Mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Wancung. Kurang pisan. Iya. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop! Del. Kok nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Matane. Wow, pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Kowe kura sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngadepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene to nek ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kula tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ana nek. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni gak ngomong.
Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Udah aku mbok udu, pak bedhe kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki ame mangan wonge kelakoni ta omahe. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Are lemah lempung sangarmu. Kowe paham ora? Karangan Dempel iki ora duwe salah ora diluput karo Goro Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karangan Dempel dikatutke dosane karo kowe piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono maksudan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine kan. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagu si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng. Nela Karisma. Karo gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak ngental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang pangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga di mana? Petro, dalem Pak. Barang kadempel wis padhang, nggih. Ning isih ana gawean, pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel, nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan, nggih, Pak.